Merdeka! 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 Alhamdulillah. Ngetopreng cuma siji tak pikul tak delemburi. Aku nek muring-muring bojoku wedi aku dirangkul langsung disusoni. Aku yo meneng ae. Mari mangan rabon. Alah, mangan kupat enak ontonge kate tabegan eman bokonge. Pinaraing kang skeco mirsani karya baru mojo ngerto. Ndok kutha Surabaya wong budale liwat wono Kromo. Pitulas Agustus tahun Polo 5 iku kemerdekaane negara kita. Teko sawah kok ngosong gabah mari maneni sawahe lurah. Indonesia merdeka dudu oleh hadiah tapi direwangi pertumbahan diarang. Ali-ali dolor tumumpang kasur ilingono larang regane. Mulane ojo sampe lali pahlawan sing gugur ilingono perjuangan ngene. 350 taun dijajah londo uripe bangsaku pancen isara maju ndara mundur ya ndara ajine bangsaku kaya raja kaya ditambah 3 bulan dijajah Jepang uripe bangsaku
tambah kesurang-surang maju ditendang mundur ditugang akeh sing mati kenek romusa sak pirang-pirang tapi saiki Indonesia wis merdeka pembangunan di segala bidang lak wis merata wis gak dijajah Jepang yo gak dijajah Londo tapi jek ana bangsaku jek uripe sora Indonesia negara sing sugih tambang emas tambang timah tambang nikel batu bara lan liya-liyane jarene hasile kanggo kesejahteraane rakyate tapi dikorupsi oknum pejabate zaman-zaman wis merdeka mulai enten kidungane Cak Durasim biyen bekupon omahe Dara dijajani pon uripe bangsaku tambah soro Cak Durasim tapi nek sakniki Agus Kuprit bekupon omahe Dara wis gak dijajani pon lho uripe rakyat yo ana sing soro soge Indonesia niki hasil tambang napa mawon kathah tapi nggih niku jarene gawe kesejahteraan rakyate dikorupsi oknum pejabat niku sing garakno wong-wong niku ngersula lho niku lho mulane di dalam kita memperingati hari kemerdekaan RI yang ke-81 sangsaka merah putih tempundi-pundi berkibar senajan merah ambek putih koyo sing kula gawe niki merah putih mboten enten tulisane tapi enten roy telu roy siji kehormatan bangsa kedua harga diri bangsa ketiga jati diri bangsa mulane tetep berkibar pun sampai mboten pasang gendera ngelingno Mbah Boyo Diron berjuang ngerebut supaya sangsaka merah putih niku berkibar bareng wis merdeka kok aras-arasen wong gak melok berjuang kari masangton niku teng mriko tangga kula nek mriki mboten enten kompak rame gendera tetep berkibar di tiap-tiap gang Allahumma amin pun mari memperingati hari kemerdekaan RI warga sekiping kula dongaaken sehat awake akeh rezekine hasil bumine tambah melimpah ruah Allahumma amin berjuang nek Mbah Boyot biyen berjuang nggawe bedil tapi sakniki berjuang kanggo keluarga niku nggih berjuang perjuangan doa berakit-rakit dahulu berenang ke tepian sakit-sakit dahulu susah-susah dahulu baru kemudian berbenang jenang pahit rasa empedu manis rasanya gula sakit-sakit dahulu susah-susah dahulu baru kemudian berbahagia
juga dengan kebesaran jiwa. Nang kali disopit yuyu, ono ketek momot kayu. Mula nekat rabi, gak perlu sing ayu, senajan elek pokok ilmu. Kepiting nok jero sumur, ngombe jamu beras kencur. Duwe bojo ceking, enek turu nglendur, duwe bojo lemu, ngrusakno kasur. Wis wayahe esuk jagone kloro, rame suarane pating kemrosok. Aduh senenge sedulur tani, padha nang dorapari, srengenge nyunan ulon parane, manu ing oceh ana wit-witan, pati jemu suarane katon asri donya saisine. Iki ana arek kapatek ganteng, kulitane cahya rada ireng, oleh joget tak delok sampe medenteng. Tiba epi yen tau kendeng, jos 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 yo jos jos ya jos jos oke jos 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 jos. Pawanjake Surya ndoglok tok. Ndoglok ya apa sih? Badokane rong bodak. Ayo Dron, ayo kecapan apa iku? Ayo kecapan kono. Aja ngeni yoga, aja ngeni panja. Ngene panja apane? Yoga panja iku bojone dagelan. Bojone dagelan padha lanange ya bojo sih Gusun Gus. Gak bojo rumah tangga, tapi bojo nyambut gawe. Supiye ndelok-ndelok ta? Apa? Lek kon kok enake nabi aku kok gak enake lho. Panjak kendhek ya kok ganteng ngono. Praene wis cuwili, ireng. Kaya gorengan lentu gosong lho ri. Lho, Uang kok uwange sing dadi selae. selae apane? Kayak ngene iki. Aku lagi ditutno karo Cak Kasri. Iya. Lho. Cek Ari. Cere. Jere ayo, tandak tantung tong cek ayo. Lho. Lho, enak toh? Lho. Enak. Kepingin kon. Coba aku kepingin ya Agus e. Kalau tak icai tenggok bongko kono lho ri.
Nabi Aku iki wis suwe gak ketemu kon. Gak ketemu aku. Jane awakmu saiki ku manggon nduk endi sene? Oh, kon kepengin petul omahku. Nang omahmu iku sing lawas yo gak ono. Gak ono omah. Lho kok Lah saiki lho kon iku ono endi? aku saiki ta Iya. ono Lamongan. Nyambut gawe nduk kon. Iga Hal apa? rabi. Lho dagelan yo rabian gini. Rabi. Rabi. Berarti kon saiki manggonmu ono Lamongan. Lho iga Lho, ono ora duyo apa sih? Ono Jombang. oh kon nyambut gawe nduk Jombang ngono ya. Lho iga Hal apa? rabi. Lah bojomu sing Lamongan. Tak pegat. Apa onek? Gak enak beluas. Gak enak ya maksudnya. Gak enak masake, Gus. Oh. Wis awak dhewe bendina karipan ya mesti dimasakno jangan asem ae. Bendina jangan asem sama kekecutan aku. Jadi saiki kon manggonmu nggone Jombang. Lho iga Lho nang ndi? ana Mojokerto. Nyambut gawe nduk Mojokerto. Lho iga Hal apa? rabi. Lah bojomu sing Jombang Tak tinggal apa onek? ngeselong. Ngeslong ya. Nembek dhuwit lu ententeki. Tak kei dhuwit pira emet entek. Ngono ya. Ya iya. Jadi saiki kon iku manggon nggone Mojokerto. Mojokerto nggone karya baru. Nek ngono mben aku tak dolen nang omahmu. Lha apa? Cero bojomu sing saiki. Lho, aja rono, Gus. Apa? Bojoku kan omah. Andi. Bojoku ana rumah sakit. Lara apa nek? Meteng. Lah wong meteng oh mari kontrol terus mulih. Lho iga kate babaran kok. Lah kok gak kok tunggu. Gendeng nunggu wong babarane ba metu gak metu lah urusane kuno ta. Lah apa aku nunggu wong babaran iku? Ana lho wong lanang kok iso kaya ngono iku. Lah salahe Bojo wong wedok. Eh. Nek kate babaran. iya. Ya. Iya. Nek katene uwak. Iku nyekeli tangane sing lanang, nyekeli tangane bojone. Atine gedhe. Masih gak nyekel tangane silane nyekel meja kate lapo. Kon lapo kon kaji ngurusi wong babaran iku. Ba metu gak metu lah urusane kuno salahe kate meteng. Lah kene apa kok meteng? Lha mergo wedok. Lah kene apa kok wedok? Ya mergo bobot. Lah kene apa kok bobot? Mergo ana gelungane. Apa sebabnya ana gelungane? Wedok. Gak iso kon. Kon iku. Tanggung jawab apa sing gak kok tunggoki? Aku nunggoke wong babaran. Bayi lahir procot bidan teko nagih biaya apa tak gawe bayar. Oh. Ngrasakno bayar bayi, bayar bank syariah gak entos adake. Jadi masalahnya kon gak duwe biaya. Iya. Mulane kon gak tunggoki ana kono. Kan rumah sakit. Rumah sakit ndine? Gatul, idek. Wis pirang dina ana kono iki? Kira-kira ana wis seminggu. Durung babaran. Durung babaran. Iku ngenteni kon. Ngenteni lapo ngenteni aku lu metu arek ngenteni metu-metu dhewe kate lapo. Wah ya, kate nggawa HP, walah ngebel begenggek. Menengo. Wah, Waalaikumsalam. waduh. Nggih, Pak. Ya. Saya Gus Kuprit. Betul? Yo, Ya, dari mana ini? Rumah sakit Gatul. lho patenono Gus, patenono. Patenono. Patenono lah apa kon? Iku gatule iku mah lho. Lha iya nek gak kancaku wong sing dines lho kono iku. Iya, tapi gatule iku lho. Ya, Pak. Ya, oh Dokter Wendy. Oh Dokter Wendy, nggih. Waduh. Ya saya Gus Kuprit temannya Mas Jonet. Nggih? Ada kabar, Pak? Apa? Alhamdulillah. Bojomu wis babaran. Wis babaran alhamdulillah Gus, saya tak tunggoki metu dhewe. Iya, kalau kali Iya. pinter bayine. Iya, Pak. Alhamdulillah. Lah, terus Gus, apa? takono babaran iku lanang apa wedok? Pak, bayinya itu laki-laki apa perempuan, Pak? Lanang. Lanang alhamdulillah Gus, kae jam-jam di anak lanang. Terus takono bobote piro, Gus? Iya, Pak. Waktu lahir itu beratnya bayi berapa? Ya ngono cek paham Gus. Hah? 12 kilo. 12 kilo. Iku bayi apa nimbang beras?
Ya mbone wong doktere ngomong ngono. Terus takono panjangnya berapa? Cek paham aku iki. Ya terus panjangnya Pak berapa Pak? Iya iya. Hah? 1,5 meter. 1,5 meter. Iku bayi apa ulo? Ya mbone wong doktere ngomong ngono. Sewaktu bapaknya emang normal apa enggak lho. Oh iya Pak. Informasi ya Pak. Waktu melahirkan itu istrinya Mas Jonet. Iya ngono Gus. Itu akhirnya normal apa operasi Pak? Yang ngono Gus. Normal. Waduh, nek normal susah aku. Halah apa nek Bobotnya 12 kilo apane gak embonge bejat. kok embonge bejat kok. Terus operasi apa gak Gus? Pak, kalau beratnya 12 kilo, Yang ngono. panjangnya 1,5 meter Pak. Iya, yang ngono Gus. Itu setelah melahirkan itu kan ada operasi kecil ya Pak? Iya. Oh dijahit ya? Dijahit, dijahit Gus. Nek dijahit, Nek. Dijahit, Iya. waran doktere Gus. Iya. Ojo len jahit kabeh. Terus, Aku kok nyangai tuwi iki. oh iya Pak, ini pesannya suaminya Pak. Kalau jahit, nggih, empun sampean jahit kabeh. Iya, Nggih, sampean ngengei sak janggel lah. Sajagel. Apa? Ki ngeleng ngorong-ngorong. Iya, terus Pak, ini biayanya berapa Pak? Iya, yang Oh, 6 juta. piro? 6 juta. Kambombo. Lho kan bombo ya, nggih. Juta kejobare bayi listrik 3 wulan jatah bayar ratoke. Nek, Bayi apa? kok nek sampe gak duwe-duwe, gak iso nebus bayimu Iya, nang rumah sakit. iya. Anakmu bojomu disanderah gak oleh mulih. Gak boleh 10 tahun gak getun. Ya, Bakso windu ya gak getun malah enak aku gak ngingoni. ya oh, kok iso ana wong lanang kok. Pak, ini Pak, gini Pak. Ini suaminya lepas tangan Pak. Ndak tanggung jawab. Saya sebagai temannya Pak. Isin aku nek. Ya gak ngono kok bareng lah kok nyuri babaran niku. Oke Pak. Saya yang tanggung Pak. 6 juta. Iya. Mohon dikirim nomor rekening. Nanti saya transfer liwat bank Bumi Tak Berdaya. Bumi tak berdaya lah gak kogel. Iku bankku dhewe. Oh. Ya Pak, secepatnya ya Pak. Iya. Nggih, matur nuwun sanget. Nggih. Waalaikumsalam. Ya wis. Wis. Ya gak apa-apa bayar-bayaran wis. 6 juta kok bayar. Anakku mulai, bojoku mulai langsung kok pek. Iya. Perlu kaji ngepekan. Kon aja ngono kon durung-durung seujon. Ya, Aku kan yo ujon nyuwun. nolong kon. Ya, nolong Mulane betul. kon nek gak duwe duwe, persiapan gawe anak iku nek kade babaran. Iya. Kurang sak wulan babaran. Hmm. Resepe mbah iku gawin. Apa? Bojoku Iya iya. bobot 8 bulan kurang sak bulan. Iya. Masalah. Bendino dikei mangan welut. Hubungannya apa kalau taruh meteng itu? Welut iku lah lunyu. Lunyu. Le bojoku babaran Iya. gangsar. Oh iya. Cak wetengku selendam-selendam lungguh Dik. Iya. Langsung Kudut. gangsar. Gasar ya. Metune gangsar. Gasar. Nyekel angel. Wah, Lunyu e. Kon padha karo kirim aku, Gus. Apa? Aku yang ngono. Mbahku ben yang ngono. Nek bojomu apa jenenge bobotane wis tuwa, kate babaran. Iya. Sing gelek nguntali keong. Lho temen ku iku. Sik. Apa hubungane wong bobot karo mangan keong? Lho keonge lak ana omahe ya. Iya. Jerone lak ana wonge ya. Hmm. Keonge ana wonge nek kadabapi gak gelem metu. Nek angel metu, Dabapi. Hoh. terus bojomu kena apa? Bojoku plilet-plilet. Dadi kok pakani Taung tali keong, taung Kurang saulan niku. Kurang saulan iki kangge muntal keong entek rong tomblok. terus bareng ngono. Barang mari uga plilat-plilit. Dek kan iku lha padha metu loro Mas. Angin babaran. Angel babarane. Dini yo dek lungguh jane kursi ngono iku. Iya iya iya. Tak dep go ngarep aku yo. Baru tak buka aku yo roh yo. Bareng mari tak delok ngene, meneng ayu. Bareng tak delok, ndase metu, Bos. Bareng tak delok ngene balik maneh. Angel. Angel lho wis bae. Langsung? Bareng langsung tak abapi. Langsung bro.
metu. Aku dijejer sama goblok. Alhamdulillah. Iya. Wis ngene. Heeh. Aku gak apa-apa nek. Iya, 6 iya. juta kanggo keluargamu. Heeh. Wong keluargamu ya keluarga. Iya. Merdeka! Merdeka! Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlenaku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, aku baru mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu, katakan padanya, aku rindu. Oh burung nyanyikan, katakan padanya, aku rindu. Ono ruji bukan sembarang ruji, nek ruji rupane ireng. Iki aji bukan sembarang aji, nek aji rupane ganteng. Burung nyanyikanlah, katakan padanya, aku rindu. Burung katakan padanya, aku rindu. Ana kerdus dudu sembarang kerdus. Wong kerduse gawe wadah tomat. Ini Agus bukan sembarang Agus. Lah nek Agus mantune camat. Oh burung katakan padanya, aku rindu. Oh burung nyanyilah, katakan padanya, aku rindu. Ini dompet bukan sembarang dompet. Dompet munu rupane ireng. Ini jonet bukan sembarang jonet. Jonet munu Tahu gendeng. gendeng matamu. Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh burung nyanyilah, katakan padanya, aku rindu. Ono pari bukan sembarang pari, nek pari nok tengah sawah. Iki aji bukan sembarang aji, nek aji mantune lurah. Oh burung, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh burung nyanyikanlah, katakan padanya, aku rindu. Nek nang Kudus dudu sing Kudus. Nang Kudus tuku roti. Ini Agus bukan sembarang Agus. Lah nek Agus juragan sapi. Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh burung
sembarang jonet. Jonet ngono. Dikate sekarat. Arep matamu kuno. Kancane dengan sekarat. Ngono kok purik. Ci, Nggih. ana kabar. Ali ku nih. Lho. Lho. Ojo kacamataan iki. Lho kawin lho Kak. Kawin lho gak apa-apa. Gak apa-apa. Mari Beneran mari kepethuk awakmu rek. Iya iya. Wak polo dinane iki slametan. Alhamdulillah. Iya iya. Gawe tumpeng. Terus Iwake panggang ayam. Lah mulantang dikongkon metu awakmu perlu dikongkon undang-undang. oh Ngomong ngene. Sik. Kontak kongkon undang-undang Agus karo Aji lho. sing diundang. Iya. Lah iki jane Kak. Wis marah aku. Pak Polo, sik. Kone undang-undang jane aja dijak sebabe ngrangsang. Ya wis, iku amanah. Iya, Amanah teko Pak Polo. Lah. Oke, matur nuwun, Sek. Iya. Berarti mangane panggang ayam petik putih mulus ya? Kak. Iya. Ya wis pokoke panggang ayam. Panggang Ya ayam. ya ya. Rungono. Nek wong gak dijak kenduren, Hah? Gak diundang? moro berarti rai gedek. Ya iyalah. Rai gedhe kamu ya. Iya. Ah wong ya iki padha ae. Wong nek gak tau undang-undang akhirnya ya gak diundang. Iya ta? Iya. Iki Gak tahu serawung. wong undang-undang ku manganan. Iya. Iya ta? Iya. Amal. Iya. Wong nek gak tau amal ya ngene gak diundang. Lah mulane saiki ayo mrono. Iya iya. Oh ya wis ayo. Gak diundang minggir loh. Makin. Aja melo lho kono, kok aja sini-sini kon melo. Awas kon. Ayo. Kon katik wani moro rai gedhek. Lho. Wong iki kurang amale ya ngene iki. Apa kon? Rasani kon. Sing rasane matamu kuno. Wong kon gak diundang kok kate melo. Sing melo sapa? Lah kon kok mlaku rene. Lho liwat tok kok gak oleh sih. Nggonmu tok iki. Eh. Ayo. Lho rasani mana kon? Sapu sepatu bopo kok tuh. Anggite getun ngono bae aku. Tundang bayan atau bayan mung mleki ya kok. Ayo, wong slametan iki lho, tumpenge sak lepek. Kate iwake panggang ayam petik tas netes dibelah. Sing diundang tanggane tertek tae wong 26. Lho wayahe mangan dondong petik panggang ayam dauklek-uklek dudu pitik sing cuklek. Drijine sing ngedum sing cuklek. Jongor kon mari ngono. Nggono rumah sakit, gak mikir arek-arek, sing penting mikir awakku dhewe. Awak dhewe seger waras panjang umur golek sandang pangan gampang. Lah ngene iki awak dhewe nuruti arek-arek. Lah apa kono kursi kok dhewe. Net, Lah apa? tak sawang lawamu teko doan kok iso ngomongi jene iku lho. Iya. Di sawang wong iku sing ngeru sing garo kalo jonet gendeng. Oh, tak pikir-pikir Ya. bener omonganmu Kri. Ya, Wong Nek. ngomong ijen do embong tanpa rewang kaya wong gendeng. Lah. Dupine wong loro musyawarah Ora kok utuh ngene. rundingan. Oh iya, Kri. Ya apa Net? Kebeneran. Ya maksudmu? Iya. Hmm. Dina iki bengi iki aku dolekno wong wedok sebab aku wis pegatan karo Rika. Lho, awakmu wis pegatan Amerika. Iya. Temenan. Iya. Lho, aku yo gelem-gelem ae Net. Iya. Masalah iku awak dhewe eling-eling kanca. Iya. Tapi aku yo njaluk sumpahmu Net. Gendeng ah. Lho, lah napa Temen-temen aku sumpah karo bojoku lha apa sumpah karo awakmu? Maksudku gak sumpah nggone kau ngono gak. Maksudku sumpah saumpama aku oleh arek wedok. Arek wedok. Terus awakmu nolak. Nolak. Aku termasuk izin karo singgalen arek wedok. Diclatu arek wedok. Diclatu. Gak liwat awakmu nggo arek wedok cono aku. Lah. Tak tolak. Ngono. Aku kumplen blek dadi situ. Yo kabeh bongko Net. Ku kabeh mata ya. Mate kabeh. Ono kilap blap ceyer Klepek gosong mate. mate. Ah iku ya. Iya. Wis, masalah iku tak galekno. Entekno nang warung Hartati. Tak enteni kok sane warung ya. Iya. Warung Hartati. Iya. Iya. Temen. Iya. Kone mlen janjek klepek-klepek gosong bongko kon. Apa omong kebenaran aku ya wis janjian. Gak apa-apa, pokoknya sing penting awak dhewe oleh hasil. Ya beres mangan, gak apa-apa.
Ya iya. Karugi sing penting hasil ben dina wis oleh kaya. Masalah domel. Wis ta ngomong dhewe. Ya gak ngomong dhewe, aku lho arep-arep peno yu. Sakjane kon sanggup tagak sih. Lho, sing wingi Gak sanggup ngomong kok. ya ngomong sanggup aku ku sanggup. Lah apa sih gak sanggup? Ya sanggup nyata ngendi? Lho, gampang wis oleh aku. Heh? Oleh. Wis oleh. Ya wis oleh. Ya wis. Wis oleh. Oleh piro nek? Situ. Heh? Siji. Lah kok mesti siji? Nang piro? Ya 12 rek. Gendeng ah. Situ gur karo ngentekno kok iso 12 lho. Diapa 12 iku? Ditimbun. Ya gak timbung padane pencet ditimbung gone kulkas. Kok sik wis oleh temen ta? Wis oleh. Lah ndi lho? Nduk. Wis oleh pernah gali liwat ngene warungku mantap. Warunge Hartini. Iya. Wah, arek tak kongkon mangan dhisik. Oh, arek sing mangan buah. Iya, anjen durung mangan, kita esuk durung mangan arek iku. Kaliren ben. Kaliren. Iya, kaliren. Ayo ben nek mangan sampe gak toleh-toleh. Lah, mangkane iku aku wis nuruti karepno. Iya. Arek iku meng Iya, aku wanteng ireng Mas. Wah, ya iku. Sampeyan lak seneng sih. seneng Iya. Pri. Wis ta aja Iya. kuwatir. Kak. Kon nek gawe seneng atiku. Kon tak jak piknik sak Oh. anak bojo. Oh, termasuk aku pernah jak piknik. Nyewa montore Bucari. Montor ciri lho. Apa? Ciri. Iku dudu ciri. Ceri. Lah iya ireng. Lah iya iku ceri dudu ciri ku. Dile ta. Ya gak dileleke biyen yo ciri. Aja kuwatir. Gak Ki. kuwatir aku. Masih aku yo tetep eling bare awak. Ya iya. Wah, jelas persene. Ya iyalah. Oh. Aku nek ambek awakmu gak isanan, Ya Kri. iya. Kaisanan sing aku iso nuruti ya. Kutik. Apa utik-utik iku lho? Wong Ngitung ngitung duwe kok utak-utik iku lho. hitung duit saking akeh, Kri. Siji. Loro. Lho. Wah. Suaramu kekecian. Oh mari siji. Kok iso telu. Papat. Lah yang ngono 5. Oh, balik maneh. Kri, Ya. iki kanggo bojomu. Oh iya kanggo bojoku. Iki kanggo anakmu. Oh anakku ya. Iki kanggo awakmu. Oh kanggo aku dhewe ya. Lho. Tak belas. Ya. Atur suwun. Lah apa? Kok njuk 1000 Kri? Yo pira? 1000 gitu kok. Penonge tak kandhani yo. Wingi lho tanggoku lho sebelahe ngene Jarata. Ngelungi dhuwit dijaluk timbulin sakmu mene kon. Timbelin sakmene. Wis gak sida lah. Gak apa-apa. Gak nek timbelen moh aku. Wis ya, trimon aku. Iya. Aku ikhlas. Ancine aku nek tok gawe seneng aku ki yo Iya. melok seneng Kri, iso Iya. nuruti atiku. Ya gak apa-apa jenenge wis peno tak senengno. Terus Leren kono, tak jeluki arek. Tak jeluki. temen tak. Iya, meja kono. Alah, mlaku koyo garangan. Gampang. Ngelek penggaweane gampang. Kri, Lah apa? gopo kabeh. Lah apa nek gopo sih? Tes durung tak ombe. Iya. Mangan durung tek. Durung tak bayar kok ceplok-ceplok drono arti ini sih. Aku malah wis ngomong, "Kri aku golekno arek wedok." Iya. Wis oleh rek. Wis oleh, ya? Lho ya wis oleh. Endi wae? Endi? Gawe ta? Wong endi? Iku lho. Endi? Iku lho. Jalan. Kri. Lah apa?
apa? Kok iki gak melek. Lah apa sih gak melek iku sih? Lah wong kaya ngene kok dudono aku iki lho. Terus, Wong e jare wayu iki lho perane potongane kaya umure 17 tahun. 17 tahun diwali ah. Wong pantarane iki entek 1000-ne. Kok iso duel arek ngono. Aku tak boleh balik mau. Balik mendung peteng duel klepek gosong. Gak sido. Gak apa-apa, aku gak apa-apa mulia, gak apa-apa. Gak. Masya Allah. Apa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iku mau rek mari cemplung nguli wae. Urung tau kenalane orang dadi yo ngono. Gemeter. Soale ngene iki. Iya ta? Gemeter. Gak gemeter goblok. Lah apa? Aku durung tau kenal karo arek iku. Durung weruh karo arek iku. Iya. Aku kepengin kenalan ngono. Loh, kepengin kenalan ta? Iya. Yo kenal ono. Kenalan. Iya. Arek iku mrene. Nami aku yo gak enak sih. Nah, nek arek iku kenalan ono awakmu jelas arek grogi. Grogi sih yo. Kayak iya gak iso ngomong. Kita tinggal mun dulu ya. Aku iso mulih. Yo pamit ono. Monggo tante. Monggo tante. Adem-adem ngeloni ngene atok ngeloni gedang. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lah sama mana arek iki? Durung. Lah awak dhewe sama mendikersane karo sing puasa lho. Terus awak dhewe budal bowo karo nang terep karo arek iki. Ya sak terep biar kabeh. Tak jak mulih tanggo kirap-kirap. Wis sing enak kata jak mulih kata jak bowo. Tak jae nang pasar ndawar tak gadekne sak payu-payune. Wah tak senggerange sing nang bongko. Tak takoni. Ya apa rasane mendhuti sepatu? Aku ya seneng. Seneng. Ya ayo nang mburi ngono tak pecok. Ayo do ngomong apa karo mukri kok gak ngomong tak pateni kok kene kon yo. Aku jere sampean jange ngerabi aku. Nek aku ngono wong wedok. Nek wong lanang seneng, aku ya tresno ngono lho, Mas. Kok iso ngasil. Ngasil bekas sepeda damput. Kok nek iso ngarani, ono tak pateni. Lah ya bener sih. Mas kok ngasil. Lah ya wis wajibe nek wong wedok iku tresno karo wong lanang. Nih, Ngono lho, Mas. ngas maneh. Weh, tak takoni kon. Randu kon itu gopok-gopok nang wite randu kono. Aja murmur enggak? Tak takoni, umur-umurmu wis kliwat. Ya, sing kok kenal iki senajan awak dhewe wis tuwa, terus oleh bojo kaya ngene iki lho. Perain wis legrek. Cara gedhek disendek saning gedang dirubung rayap. Kon seneng mbek aku? Iya. Kon gelem melok? Gelem ambek bojone kok gak gelem. Nang budal. Nang budal. Ya bareng wong loro sih wong bojone kok. Ya apa? Wong loro. Ya aku mlaku loro wae mung sepeng kene. Ya iya sing ngero karo rejone mlaku karo wedok bakal bojone. Bar sing garu karo rejone ngiring garangan. Wis ayo. Kon tak tumpakno kol. Wis. Aku tak ngompreng. Ya apa? Numpak dhewe-dhewe. Numpak dhewe-dhewe. Iya. Ono gak getun. Apa? Nduk kol iku arek joko-joko akeh. Apa? Lah nek aku diperkosa arek-arek. Gak begetun apa no? Bakon dipecok. Bakon diuklek-uklek aku kagetun nek iso tak dungano nubro.
syarate siji. Kene tak mulih aja pisan-pisan to ngomong. Nek durung tak takon. Sama durung tak takon kon ngotek ngomong tak bapras lambemu. Paham? Ya budal. Nek budal. Raine blesat kabeh. Wah, bakal lurus-lurus dedek kamu. Wis, gak masalah. Aku nggawa mulih wong wedok elek rupane. Jelas Rika muring-muring. Sing penting mulih ngusir Rika. Oke. Bendina mikir bojo. Kate gak dipikir iku bojo. Dipikir iku ya pegel pikirane. Lho, budal kete semangate ya mene gorong mulih. Pamite tuku rokok. Apa? Ala arep wedok maneh. Le. Kurang apa bojo aku jek ndolek wong wedok. Ditenono kon katik mulih ya. Rika, aja kadek digarai, nek kon garai, le, metu sungune. Aku iki wong meneng, tapi nek digarai deloken. Tekon ndi ae, yai neket mulih. Teko randu. Dalek apa randu? Dalek apa nek randu? Dalek apa nek randu? Cocotmu sapa apa? Ngomong bengolan nang cocote diambak-ambakno. Kon iki menungso tak suliki pabrik kon iki. Ana wong kok. Baren bengolan nang aja nemen-nemen kon. Kualat. Apa? Kualat. Kualat? Kualat. Panganan apa kualat iku? Panganan apa? Ya panangan sing kok kenyil-kenyil. Wong lanang sing gak tau nyabani omah. Ngelokno wong wedok kualat, gak kliru ah. Ya gak keliru meneh sapa aku keliru iku. Ya awakmu sing aja nyocot ae tak biyosi pirang lho. Jare tangga-tangga kon teko randu. Sopo ana randu? Tangga-tangga ngomong berarti lak tangga-tangga iki ngonangi. Iya pancen aku dijak. Udah randu matamu kuwi. Aku gak kenal randu aku iki. Gak temen sing kenal mek suru. Wah, Padha ae ku dulure. tanggane ya. Wis, barakan kon iku wis tak pegat. Mbok ya nyengkre-nyengkre kon apa glibet ae go omah. Apa? Nyengkre ya. Nyengkre. Iya nyengkre ya. Riko aja katik ngono. Saiki wong wedok dikon nyengkre-nyengkre. Ilingo winginane. Lha apa? Winginane mulai bengi moro metangkring. Metang. Angitmu doro metangkri. Oh metangkri kate menakno genteng kok le. Ya salahe kon, ngono menakno genteng lumah-lumah. Saiki wong wedok dikon nyengkre. Wis nilai wis timbangane geger bendina. Geger kurang mangan pantes, geger krana anak pantes. Hei! Apa? Aja katik nyandak anak. Apa? Riko, rabi ambek aku biyen. Iya. Lah wis tak warai nek aku iki majon. Maju. Kene ngomong lambemu toton. Majen iku kewan kecluk wedhus majen nek wong mandul. Oh, mulan ta wong sing gila. Sapa nggone tangga-tangga? Sing gila sapa nggone bubidan? Apa?
Aku iku wis seru. Nek kon ket biyen iku gendaan ambek biduan. Aja kate diomong-omongno nek. Aja kate diomong-omongno. Oh jubelek. Bidan, bidan. Bidan ya kok. Rawo bidan bidoan niku. Kliru ah. Keliru. Alah rek kate titik Yo bidan ambek biduan ae. Wis ngene wis. Ayo, kesempatan iki ayo. Nyambut gawe mono ya mene cara sila-silae. Jaluk apa kon? Ya dikayane wedok dikayane lanang. Jaluk gono gini. Ya iyalah. Jaluk gono gini. Gono peken. Gini peken aku gak getun. Iya wong gono petor gini setruk. Gono gini. Ayo wis. Saiki omah gede ya. Magrong-magrong. Omahe sapa? Omah sapa iki? Wong wedok. Ya penal wong desa. Pepen niku balik dukuan matamu. Saiki kendaraan. Iya kendaraan. Masih aku biyen yo melok nyicil. Iya, apa? Kendaraanmu. Fortuner, Bertol. Mobilio. Beliau bertugal. Arema. Tadi tukaran tak bal-bal. Iku gopeke wong wedok. Iya gak apa-apa wis. Gopekmu ah? Pepen wis cuma kok gawa-gawa kabeh cuma aku ya melok. Ya padha mek goro. Wis ayo saiki lanang. Kae wong lanang. Iya. Saiki Iya. peda ontel. Gledekan. Gawane iku tek wong lanang. Ya wis aku budal sama gledek. Wong lanang dipakai gledek. Saiki raja kaya. Iya raja. Masih aku biyen yo melok kangelan, Iya. melok ngarit, Iya mulane punuan. kebo, Kebo. sapi, Tapi wedhus. Wedhus. Gopeke wong wedok. nang wedok. Saiki gopeke wong lanang. Lanang. Tikus, Tekus. kala jengking. Gopeke wong Iya lanang. kalau jengkeke gentup lambemu. Ono wong kok wis gak ngurusi donya, pepen lek-lek wis. Bapak wis pepen. Ya iya, wong iku gopeke wong wedok. Rini ya. Rika tukaran gak mentas ijen. Saya bebekmu. Loh, aja kate bebekmu sitok. Bebekmu 10 gon rene tak kenyak-kenyak ngene. Gak ngono lapor lek bares teko. Ngomong bojomu ngono lho, Mas. Sapa? Aku bojone. Rini ya. Kon buak aku. Oleh iki. Kiblatmu wis malik akon. Lolo, wong iki ngono rong dina kas dipendem nek. Dik, kene ngomong aja angger joplak lambemu kon yo. Mata-mata no wongane gak wonge gak apa-apa. Mendem-mendem no wongane gak wong apa-apa. Elek-elek iki bekas sinden. Uwe. Sindene Anom Suroto. Uwe. Sindene Wardono. Uwe. Sindene Uwi. Nek suaramu aduh kalah karo iki. Ayo. Delok pacakane. Sinden iku rupane ayu. Pinter gandang, suarane enak. Iku sinden. Ngene iki sinden. Ngene iki sinden. Sing tesen suarane. Suaramu nyindene kon. Kepingin ro aku nek iki sinden. Sinden iki. Ya ta. Iya sing enak iki sindene kerapiak. Dek jaman jaman. Jor kalingan. Anak lanang. Rene. Kon iku pelakor. Pelakor kon iku. Jane ki amono ya mene gak tau tukaran ambek aku. Kepethuk ambek kon dadak tukaran ambek aku geger
ruket-ruket. Gak oleh nggon. Kalian gak serondol narai Peter ngomong goblok. Kon ya gendaan ambek bojoku. Bodohmu apa? Rene, gendakmu jagani. Jagane apa? Gak katokan. Jakat. Aduh, gak bahaya iki rek. Ini takoni. Kono gak katokan rek. Lho kari rek. Kari gondi. Nek ngene beca. Beca. Katok. Katok 10.000 telu. Wis, aja dituturi. Engko ayo mel aku nang pasar ndawar tak tukokne katok. Pele kasih. Gendane gak katokan ditukokno katok. Apa nek aku sing katokan kok kon plorot? Kon niku rangkep aja rangkepan. 1 2 cukup ora rangkep sama 16 ya. Lah dhewe kate lapor-lapor ndolek nggo ndi rek nggone. Rupane kaya kemayu-kemayu. Wah, Rene mertamu madani sing duwe omah gawe kembang. Alah, kembangmu iku kembang apa? Kembangmu iku ya kembang laran kok lho. Aku kecil dolen aku kembang rek. Kembang kono. Kembang apa? Lah nek aku bungaku dahlia. Bungaku bunga gaceng. Gaceng matamu aku. Gaceng panganane ula goblok. Rene. Apa? Karepmu ya apa kon ngejak wong wedok rene? Lho, arek wedok tak jak mulai mrene cek turu kene. Apa? Turu kene. Turu kene. Ya iya lah. Turu kene tak obong omah iki. Ini ya. Kok iku ngomong kok iku. Kale turu kene. Ojo kuwi. Nek turu kene jobong omahe. Ojo turu kene, ayo turu gerdu ae. Aku mbak apa? Kok cipe aja? Ya mono ya mene. Aku iki sayang peonmu. Wis kadung seneng peon. Kok iso? Peon iku kecantol kaya bedes. Peon iku tega tapi aku, Cak. Tega temen tega. Aku lah ya bingung sih. Tega peon iku. Kayak sok jelas sih. Kok Wes ah. Peon temen seneng wong iki. Nek ngono gorene iku. apa? Iki gorene. Gak melan duwe dijaluk. Gak melan duwe dijaluk. Ayo, ayo. Iki dijaluk Apa sing dijaluk? iki. Kano. Iki ada matamu ngono. Ojo. Ojo. Dijaluk. Biar kamu sakit tak? Iki jake Apa? Entek. Apa? Aku gak arep. Wisan wis gak arep PPN. Aku njaluk fotoku sing nggo dompet. apa? Fotoku muda, cilikanku biyen nggo dompetmu, gorene. Muda. Iya, gorene. Tabong. Apa? Tawek-wek. Fotoku mbok abang. Iya. Tak trimo. Kowe ndak trimo. Lapor. Lapor polisi. Apa? Gak apa-apa nek dompet gantenono fotoku. Iya tambah rusep tambah. Anggite kayun rupamu. Apa? Didekeki foto. Kon ya kaca. Kon nek gak duwe kaca, mbok omahku ana kaca sak pengadeg. Delokon praenmu iku kaya apa? Lho alah, lah aku bendino aku lepas aku ki. Rumangsamu. Sampeyan aku nang pasar. Ayo. Apa? Sik. Aku ngelpon wedok. Ngelpon arek wedok.
Ayo. Kudune awak dhewe lapor nggone Pak RT Pak RW. Ya sepuran sing akeh rek. Soale awak dhewe nggo mulih wong wedok gawe sasempat awak dhewe laporan nggone Pak RT. Lah terus iki bekakas iki kok apakno? Lah iki mang jatah obong emang. Kok bekakas. Wis ngene ae. Iya ya. Aku ambek arek-arek mah dikompak pas. Heeh. Ngono lho. Oh iya iya. Timbangane penuh iku kok geger barek bojo. Iya. Lah iki tak tekani ambek arek-arek. Oh ngono. Lah nek ngono rek ya wis iki gak sida aku. Iya. Tak olehno mukri. Ya keri. Lho iya keri. Gak apa-apa kuwi. Enak si lanang kaya wedok kaya keblok sing lanang kaya cares. Wis ayo. Gawe terima tamu kon tanggal 23 duwe kabeh. Ya wis ayo Gus ayo. Wis, timbangane turu sore-sore. Iya. Ayo nang skipping. Skipping. Dalam rangka kita memeriahkan Hari Kemerdekaan RI yang ke-81. Satu. Warga Skipping nekakno yaiku Ludruk. teater konvensional. Heeh. Yaiku ludruk Karya baru Mojokerto Jawa Timur.